Jenenge Nyong Sumini. Umur 55 tahun. Anake Nyong loro. Nyong kerja dadi tukang jamu gendong wis 20 taun. Awale Nyong sinau sekang wong Solo. Rong dina langsung bisa. Nyong kerja kaya piye merga kepenginane dhewek, kudu merga kepeksa. Pas dodolan, Nyong nganggo klambi kebaya. Nyong rasa kepenak nganggo kue merga wis dadi tenger tukang jamu gendong. Menurut Nyong ora cocok nek nganggo klambi udu kebaya. Jamu jam 3 esok, mangkat dodol jam 6 tekan jam 10 esok. Hati Nyong sedina seketip perak, sepertelu sekang adole. Cukup kanggo nyukupi kebutuhan sedina dina. Nyong ora niat pindah profesi merga faktor umum. Agep kepriwe maning Nyong wis tresna kambi gawean dhewe. Betar? Iya nih. Lagi sakit malah dia melu. Belum pasti kapan gelas mau nih. Patok man jamu suruh langsung. Gue isinya garnau gue. Gue simpain gue. Katuku. Alhamdulillah tekan siki egin akeh wong sing minat tuku jamu gendonge Nyong. Senajan wis akeh minuman sing lebih enak tur modern. Tapi ne wong-wong egin setia kambi jamu gendonge Nyong. Nyong urung bisa nuruna bakate Nyong maring anak-anake Nyong ben bisa gawe jamu gendong.